Ya, dari pintu ini elevasi diturunkan perlahan-lahan sampai batas das atau daerah aliran sungai. Jadi tetap prosedural. Pak, nun sewu. Ngentosi ten mriki mulai jam pinten? Jam kali. Oh, berarti pas pada saat buka wau semerep nunggu. Iya, semerep. Niki beto truk niki. Nggih. Yang pinten, Pak? 20. Lah, niki pengalamane lek pladu gene nisor niku kan iwake kata. Nggih. Jam mriki. Apunten. Kasih sepindah nih. Kasih sepindah nih. Nah, tirose ageng-ageng nilane niku. Oh. Lah berarti kabare hok nggih. Ngapusi nggih. Nah, lek eta mriki memang mboten kata iwake, Pak. Sing kata tiangi. Berarti pembukaan pertama wau nggih pun semrep nggih. Pas enten sirine wau nggih. Jam sekawan nggih. Sampai direwangi api-api. Halo nggih, kalih nggih. Rencang-rencang kalih menggo niki kan nggih. Niki senjatane pun lengkap nggih. Ayape gede-gede. Ayape gitaran iki ageng-ageng. Lah nggih. Lah mriki mboten nenten ayap gede. Masale iwake cilik-cilik. Wah, niki lek iwak 10 kilo mlebu no niki. Mlebu niki 10 kilo, 20 kilo. 20 kilo mlebu. Mlebu niku. Lah niku. Wis tenanan nggih. Nggih. Mboten, Pak. Lek enten berarti lek pada saat pladu sing ten ngandhap niku jenengan padhase ten pundi biasane? Biasane nggih teng ngile kasatan iki. Gile proyek Blingi. Blingi Raya. Lah pengalaman sing paling gede oleh niku pinten kilo? Paling enggak ya. Ngaten sing 10 kilo ya. 10 kilo. Nggih. Tapi Blingi. Rata-rata paling min ya 5 kilo, 2 kilo, 3 kilo. Nggih, mesti. Ya. Dan niku aku ayape sak monten katai. Berarti sakil luwih akeh niki. Nggih. Kira-kira pikirane iki panggene nok ndukur iwake tambah gede-gede. Tambah gede-gede terus kan pun dangu mboten dilasno. Dangu, sakjane mboten dangu Pak kali tahun. 2021 niku nggih dipasing. Tapi nggih ngoten karena kendara mriki niki kan tampungane mboten kaya nggene Blingi. Nggih. Dan niku ya durung mati gede wis dijolo. Matur nuwun. Di flashing ini ya wis entek ta. Nah, tapi sing wonten nggih. Lah lek ngarani wonten niku lah campur lendut iku. Ngene niku. Kayak banyune nggih dukur. Mungkin lah pun iki lah yang wonten ta wah malah. Ora ngerti kok. Nggih. Kak Cendro sehat ae. Sing sehat. Ayo. Awak dene pabrik dulu. Golek kopi ning pabrik. Wis sangune telo, telo godhok. Waduh, ya. Lengkap lho iki. Nggih, Pak. Istimewa. Istimewa. Pengawet, kalau ini telok bodok, oh berarti betul penter kali betul truk ini gitu. Lagi. Iya Pak, matur suwun Pak.